Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santoki wis tumeka ana ing negara Suriname ana ing dina Setu tanggal 20 Agustus sing wis kepungkur sakwise kunjungan ana ing Trinidad and Tobago. Bapak Presiden ora namung ana ing Invest Forum and Expo Ongkoloro, uga duweni parepatan karo macem-macem pemimpin-pemimpin negara lan fungsionaris-fungsionaris wilayah. Negara-negara ana ing wilayah wis duweni perjanjian kanggo tumuka ekspor luwih akeh sakjroning CARICOM. Kanggo mengeti 50 taun masyarakat Karaibis, bakal dihormati ana ing tanggal 4 Juli tahun 2023. Kanggo iku, Sekretariat CARICOM bakal miwiti sayumbara regional slogan lan logo. Tujuan sayumbara iki kanggo mangerteni kawiyan CARICOM sak 50 taun lan jembarake ana ing masyarakat CARICOM. Menteri Gracia Emmanuel songko Kementerian Regional Ontwikkeling en Sport peparengan karo Wakil Presiden Ronny Brunswijk ngresmiake proyek banyu udan ana ing tanggal 19 Agustus sing wis kepungkur. Kanggo sistem panyimpenan banyu udan, pawohan-pawohan 92 dening masyarakat Maron ana ing talan Afobaka antarani Krakal lan Marshall Creek bakal duweni banyu resik lan aman. Lespetiodi, dis na Granlanti Coranti, Pristeri fu Comunicasi din Suriname.